Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel aku Susianti. Dukung rawoning channelku ya, kanca-kanca. Kegiatan aku dina iki arep mompo-mompo mainan tiup. Ning video sebelumnya aku wis sering ya mompo-mompo mainan tiup. Nah, tapi kanca-kanca sing penasaran kayak piye sih proses mompo-mompo mainan tiup? Ya wis kanca-kanca langsung simak videone. Tapi aja lali ya didukung channelku, di like, di komen, lan di subscribe, lan aja lali mana ditekan tombol loncengnya supaya kanca-kanca ora ketinggalan yang aku upload video anyar. Ya wes langsung disimak. Iki wes tak siap-siap no. Nah, iki biasanya aku pompo, gawe pompo listrik ya supaya cepet. Nah, iki jenis-jenisnya mainan tiup. Tak turunnya didol neng pasar kudu di pompo-pompo listrik. Iki Upin Ipin. Nah, iki Ipin. Iki model pelampung Upin Ipin. Iki bule bergambare Dora. Iki apa ya, sejenis ruang. Terus iki kucing meong-meong. Iki palu. Nah, model palu. Iki palu. Palu bentuk love. Upin Ipin lucu, siap dipompo-pompo.